dilepuk, sapine mangan bareng. Sampai sing cilik-cilik barang iki. Gelatui sukete. Hah? Sing iki? Oh, sing iki jare meteng 3 bulanan. Terus iki 5 bulan. Iki piro? 8 bulan. Sing liyane sik menunggu. Saiki jare wis 2 bulan. Eh, mana tak? Makanan yang ini ki. Di. Hah? Lah kok masuk tuh otot tak? Ki makanan nih. Iki otot singke mau mbuh. Gajah dawa jari singke mau. Iki gajah premium. Gajah dawa. Iki anakku lanang sing cilik iki. Ini situ eh. Mulus. Sabi. Wih, beda deh Sabini. Semangat mah.